bawana horeg peteng dedet yayah ketutup lamuk jagat sintu yayah bangun saputing lebu kabyuping angin gumuruh tandaning dahuru krodaning hawa mawalikan gawe giris langit negara Mandura wis datan biru ilang soroting surya katutup mendung ngendanu geger donya banjir adu balik watu labet kateng raja sewu ingkang samya ngancam hateking negari Mandura tatan ana liyan muhung kapiluyu arsa njarwa putri sekaring kedaton Mandura nenggih sang Dewi Kunthi Nalibrata
sumya batong kawinduyat hamun-amun lir gumampang maledhek mancolot putus sing sewang kulon lamat-lamat katon ngong sadosa watek nyoilang Bogok Tejo Mantri kula wonten pangendika ingkang ngadhawuh tak lali-lali saya ngalilo tak gagas saya ngranui wah jebul kaya ngene rasane wong nandang wuyung gok biyu-biyu layak to layak Putri Mandura Dewi Kunthi Nalibrata sithik sing ngungkurke akeh sing padha ngayunake jebul ayune tumpuk undung wah wiwit saka pucuing rambut nganti jempoling sikil babar pisan ora ana gethek cacate kok nggih anu sampeyan ajeng napa wong sing mburu wong 1000 negari wah apa kaya ngono ki katuranggane wong wedok sing utama wong wedok sing ayu lahir lan batine kok nggih ngoten niku ning nek saking pemanggih kula nggih wong wedok sing pambekane becik kejaba ayu rupane sulistya wernane nggih duwe watak taberi gemi ngati-ati mastiti mugen rigen tegen lire piye kok nek taberi niku wong wedok niku seneng mersudi dateng kecukupan nek gemi niku ngrumat dateng barang darbeke ngati-ati niku pinter nata butuhing pedinan mastiti niku kudu nggatekke samu barang nek mugen niku boten seneng lunga sanjan niku wong wedok sing mugen rigen niku bisa ngobetke tata-tata mematut griya niku rigen nek tegen niku tegese mantep sentosing budi mboten lemeran niku wong wedok sing becik lah mongko sing jeneng wong lanang nibake katresnan tresna niku enten telu siji tresna sejati loro tresna tata krama telu tresna lelamisan tegese piye kok tresna sejati niku tresnane tanpa diperintah nek tresna tata krama niku winates dening srawung ning nek tresna lelamisan niku tresna mung merga duwe milik ning tresnaku sejati kok lire tresna kuwi mbutuhake kapercayan kuwi kudu dilambari manteping ati nek atine mantep kenceng tekate nek tekate kenceng mesti kelakon mesti kasembadan kok tiwas kenceng nek ora kelakon lak kagol aku lho mboten maido nek Dewi Kunthi pancen ayu-ayu ning wanita ngene aning napa negara sampeyan kurang wong ayu wis tak tintingi wong sak negara kandhang bubrak siji wae ora ana sing nyundul ayune Dewi Kunthi Nalibrata kok nggih nek katuranggane wong wedok sing becik nggih niku wau pun kula aturke ngoten apa enek katuranggane wong wedok sing elek enek wong wedok sing elek ki piye raine lenga kulite kusi kaya wong tuwek mripate ciut peteng kedhepen retel nek seneng karo wong liya wong lanang liya niku tegel gawe cilakane wong lanang niku wong wedok sing elek pipine gembil tengahing bathuk lancip suarane kaya wong lanang awake cilik ning payudarane gegedhen cangkeme amba sirahe obah gedak-gedek lagiane ngusapi rambut omongane kaya wong suci niku wong wedok mboten patek apik
bojomu mbiyen. Mbiyen wis diguwang kok. Kok manut rasa pangrasamu piye? Ngeten lho nggih. Wong biyen nate ngendika ampun seneng ogak-ogak terus ijo. Nek kula krungu lho, kula mireng-mireng jarene niku mbuh tenan apa mboten. Dewi Kunti niku mboten saged nibakake katresnan dhateng raja pundi kemawon sebab sampun nate gegandeng katresnan kalian Raden Pandu. Satya saking negari Kastinapura, atmajaning Prabu Abiyasa. Kabjatri sanggapirang rinang kul kinempet kempet dosa ngertnaning dawana dalah jagat Dewa Bathara ora pretuli setan gundul nyatane Raja Sewu Negari kanca ruwangku birang-birang ingkang samangka wis ngebong Kutagara negara Mandura kok. Nggih, lajeng wis pirang-pirang gedhong, wis pirang-pirang prau nggonku nawu ngrobaki bondo Brana Picis saka negara Kandhang Bubrah. Karepku bakal tak aturake minangka pisungsung ana ngersaning Sinuwun Prabu Kunti Boja Mandura. Pamriye supaya nglilake anake wadon dadi catu kramaku kok. Ning nyatane Sinuwun Mandura niku ewuh hoyong pambudi mergo nek ditampa siji liyane mesti runtik. Pun golek liyane mawon. Kula padoske. Kowe goleke mesti elek, murah. Pun selawe sak kelasane. Ning ampun gendulak-gendulik nek pancen wani ampun wedi-wedi nek wedi ampun wani-wani. Togok. Lho. Tak enteni nganti telung kedepan. Ora ana wangsulan saka Prabu Kunti Boja. Tak kon jagang sing jero beteng sing kandel. Tak gantol kapurancane. Nggih. Sawe kakno prajurit ingkang kandel kulit ing atos balunge. Panungipun. Krik lampit brungkak kipul gajah lar singa baro. Tak tebake Mandura. Sinop semaya winah yang sepi
Yo. Mundur. Mundur. Kowe anak Ratu Mandura. Serpo nyawamu ora becik bisa ngrubuhke aku. Ho. Dikrokan pola tumingat. Yo, maju. Mundur.
rijeng nayakane ngrat tutengratku tomo amengku omanu Ansis wanto sakutra tan nulyo jagat dewa Bathara wayah jagat mangestungkara anakku lanang nggir kulup Basudewa tak kekudang taruna ngungkulana bapa bebasan anak anung anindita tegese bocah lanang ingkang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero aja mung kandhek ana ing pangucap kudu kababar ana ing pakarti kanyatan kulup nadan topon Rama sumurep nggonmu mangsah yuda nandingi kridaning Nalendra saking manca negara iki mau sawijining kautamaning satriya ingkang kudune mengkono satriya mono minangka dadi tetamenging negara satriya mono kudu gedhe darmane labuh nusa bangsa miwah negarane nanging tumraping nglakon iki kaya dudu lungguhe ora kok ateges pun bapa ngepal kang sarta ngilani dadamu babar pisan ora nanging iki mengko sisip katuranggane yen to didhisiki ana peperangan ora wurung bebasan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan aduh Rama Dewaji lepat jagung pangaksama paduka Kanjeng Rama Prabu ih labet saking nistaning patrap kula semengko ing panindak parikedah kula kepengin damel tentreming praja Mandura inggih labet dite mangsa menika negari Mandura sampun kinepung wakul binaya mangap saking raja pinten-pinten negari ingkang sedaya kula wau namung badhe ngayonaken dhateng kadang kula anem sekaring kedhaton Mandura Yayi Dewi Kunti duh Rama lepat jagung pangaksama paduka Kanjeng Rama Prabu ya ora dadi apa nanging sigeken teka semene cupeten tekan semene nggonmu mangun yuda nandingi kridaning ratu iki merga upama ta ratu iki mau kalah banjur mundur tak kira para raja liyane mesti mengkono ora wurunga negara Mandura linuruk ladu batang pinurih dadining rerempon lho inggih Rama nggih ngelingono lamun teng titi mangsa iki negara ana swasana bebaya dasare negara ora tentrem wis pirang-pirang candra pun bapa nampa panglamar saka ratu sewu negara ingkang surasane kabeh ngayunake adimu sekaring kedhaton nggih sing diarani negara ingkang akeh pepetenge sing diarani negara ingkang pepetenge kuwi yen to siji kurang sandang pangan lan pegawean kaping loro panguwasa ingkang datan darbe watak
Birbudi Bawaleksana sing angka 3 lakuning kukum ingkang ora adil. Kabeh papate lamun ana kraman saka njaban kutha ya njaban negara. Monggo nggih. Dadi mangsa iki para kawuling negara Mandura lagi nedeng-nedenge mangun karahayan nata katenteman. Sayek saeka praya anggone padha ngembat marang karyane dhewe-dhewe nyawiji gumolong tekate. Nanging ya gene kahanan iki dadi goreh ora liya merga saka ayune adimu si Kunti Nalibrata ingkang satemah gawe dardah ana negara Mandura. Swasana dadi tambah kisruh merga akeh para raja penglamar ingkang bakal meksa marang rasaku. Aduh, Rama Dewaji menawi mekaten lajeng kadipundi kepareng paduka Kanjeng Rama. Ngene nggih. Dadi mangsa iki kaya luwih prayoga sira minangka duta pengawak aku temonana adimu si Kunti Nalibrata. Merga wis watara 3 candra etunging palungguhan iki yen to tak timbali ora gelem ngadhep. Si Kunti mung tansah ngurung diri ana ing patunggon yen to lara apa nanging yen to ora lara ya gene patrape adimu kaya wong nandhang raga. Nyatlangening kalangyan klar pandamun sardinon lir kagunang surem sorotetan padang gasolan pacaring purnaming kekono aduh Rama Prabu Lepati Agung Pangaksuma Paduka sanget mboten nginten bilih kadang kula Yayi Dewi Kunti malah ngurung diri wonten ing patenggan. Ya malah nganti jujeg papat pepuntoning tekadku apa baya pancen Kunti duwe penjaluk ingkang durung bisa kasembatan. Lho nggih. Sira minangka pengawakanipun Bapa maragake tanjihna perkara iki. Upama ta wis keluar saka penandhange si Kunti, ciptaku bakal tak deke sayembara pilih. Sepisan maneh, si Kunti bakal sun tekake sayembara pilih. Perkara pepanggungan dimen digarap dening Harya Prabu apa dening Kaki Ugrasena. Adimu si Kunti didandani sing becik, mengko wis mengkono banjur diunggahake marang pepanggungan. Raja 1000 negara kinang padha maju siji mbaka siji sapa ingkang kapilih dening si Kunti Nalibrata. Kawula nuwun uringi ngestaken dawuh. Purbawasesa tak pasrahke sakutuhe marang sira kuluk nganti kawicaksanan nggih. Pangestu paduka ingkang kula candhi mugi ambab karo pepadang jinglang ingkang sinandhang jagat Mandura Rama Prabu. Lamat
lamat lamuk kang hangalinging sekupenging keputren Mandura. Sang Hyang Arka remu-remu hambabar cahya hanglayung lir socaning kusuma kingkin. Maruta mandheg sumilir gegodhongan gogrog dereng winanci. Kekembangan samya alum balumbang asat toyane wadre kumambang sirna. Sadaya lesu-lesah tanpa daya labet kaprabawan duh kitaning Sekar Puri Mandura nenggih Dewi Kunti. Surem-surem kuwunging wadana layu tias kengis kabiyatan tistis. Bujwala mawelu saking sangeting rudatin. Mila datan mokal lamun sangya ingkang sinawan mus kuncatan rasa indah. Dupi mulat saking katebian rasing resana engkong Andra ingkang puspitorum kasiliring samirana omri om Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Adikku di, adikku wong ayu Kunti. Banget pun Kakang ora ngira babar pisan lamun to titi mangsa iki kaya mengkene kahananmu. Si Adi mung tansah mapan ana ing patunggon kekemul brukut. Yayi. Pun Kakang lan Si Adi iki linairake ana ing alam padang. Aku karo kowe dadi putrane Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Luwih-luwih pun Kakang dadi putra kakung ingkang ing besok dikeparengake nglintir keprabone Kanjeng Rama ing Mandura. Yayi. Ora jeneng aneh yen to wong tuwa mung tansah menggalih menyang penandanging anak. Ing kenyatane wektu titi mangsa iki Si Adi pendak-pendak ditimbali ora gelem ngadep. Yayi. Rama Prabu dhisik tau ngudang-kudanganing Rama marang putra Bisuwa. Tetep nerusake sejarah Mandura.
Mula pun Kakang ngarep ngendika lamun to ditumplak budidayane wong tuwa supaya kanggo gedhekake lan minterake putra. Mula walesing anak menyang wong tuwa ora ana liya kejaba amung ngenaki tiasing wong tuwa. Nanging upama to tinuku nganggo bebuden, males nganggo bebuden tak kira ora bakal cukup lan uga dituku nganggo apa wae ora bakal bisa merantasi sepira to gedhe siyeng wong tuwa menyang anak, kowe lan aku ora bakal bisa males. Siji-sijining dalan ya mung kudu ngenaki penggali wong tuwa. Klebu sira yayi, sira iku tinitah dadi wong wadon. Wong wadon mono nggoning wewadi, wong wadon ngono nggoning tata krama, nggoning subasita. Yayi. Jarene wong urip ana ing alam padang mono yen to tinitah dadi wadon anane nek wis winengku ing kakung bisa amardi tuwuh lan bisuwa ngudi kawruh. Mardi tuwuh tegese mencarake wiji kanthi sarana sesuman. Kaya kodrating wit gedhe yen to wis perdapa tegese wis godhong tumungli awoh. Mula entuke wong jejuduhan mono nggugah watak asih srana sih sinian kelawan bojone. Kuwi ento mardi tuwuh. Banjur kewajibane wong urip ing angka loro ya kuwi ngudi kawruh. Kanggo majarke rasa migunakake kawruh mau ana ing alam donya supaya bisa nyampurnakake jiwa miwah salira nganti tumeka ing jaman kelanggengan. Yayi. Bebasan wis ora kurang-kurang andar-andarengen ndukur pangandikaning wong tuwa menyang anak kabeh mau supaya bisa nuntun marang jiwa kang luhur. Mula kundi Gage kowe Kandhawa Bloko pun Kakang Prapta iki aku minangka salirane Kanjeng Rama Prabu. Ingkang nyatane titi mangsa iki negara Mandura kinepung wakul binaya mangap dening Ratu Sewu Negara. Ingkang kabeh padha nyerangat tumbake larasing Kalantaka lan mriyem ditujokake menyang kutha Garamandura. Kabeh mau ora ana liya mung gandrung kapiluyu kepengin boyong sira Yayi Kunthi. Yayi, emanen para kawula mulan negara Mandura, aja nganti kahanan iki rusak. Siadi ditimbali Kanjeng Rama ngadepa yen to siadi darbe panyuwun kowe njaluk apa? Bebasan negara Mandura iki ingkang ana tambuh ana ingkang ora ana takokno. Waton bisa digayuh nganggo srana. Tak kira Kanjeng Rama bakal bisa mujuti apa kang dadi panyuwunmu. Wanutya Yutana ngambar arumaduning kusuma. Haris wijiling sabda sang putri linur. Oh, aduh, Kakang Mas, sanget kados kadodok dodo kula sareng kula nampi dawuh sabda paduka. Murih pajar lelampan menika kepareng nyrantos sawetawis kula badhe ngrawuhaken guru kula sang penemban Begawan Druwasa supados saged tatas padang jinglang lelampan menika Kakang. Andita karya wangsit Mindha Kumbang ajabing tawang
ngantos kaget jotaning manah kula tinimbalan ngangayun. Iya Penemban. Aku ngaturake karahayon lan pangabektiku katura Penemban Drwasa. Inggih Raden Kadipaten kula tampi dawah sami-sami. Semanten ugi pangabekti kula mugi kunjuk Penemban. Inggih Raden Ayu Kunti kula tampi. Mesti wae dadi kaget penggalihmu Penemban Drwasa. Ing titi mangsa iki tak rawuhake lumantar aji pamling saka Yayi Dewi Kunti sabab judhek pepet pepuntoning penggalih Kanjeng Rama Prabu Basukunti ing negara Mandura linurut mungsuh saka pirang-pirang negara ingkang kabeh padha sekti mandraguna. Mbok menawa Penemban ora bakal kekilapan kabeh mau ngayunake kelawan citraning Yayi Dewi Kunti. Penemban piye wusananing lelakon iki merga nalika semana sing gula wentah sedulurku wadon si Kunti Nalibrata ki ora liya kejaba mang paduka Penemban. Dipasrahake pamurbaning lelakon wiwit purwa madya nganti wusanane ana ing asta paduka Sang Penemban Drwasa. Nanging negara ana swasana bebaya kaya ngene si Kunti ditimbali ora ngadhep malah kepara ngurung diri ana ing patunggon. Ora gelem sapejagong lan sapatemon karo sapa wae. Sirik jejagongan kelawan sapa wae. Mula Penemban, aku kepengin miterang munggo sejatine Kunti iki nandhang lara apa. Ning yen ora lara kok pakartine kaya wong lara. Saranduning awak mung tansah dibuntel dening sesingep. Aduh Raden, nggih. Ngaturaken kenging panuwun. Namung murih sawetawis tumingal padang jinglang perkawis menika langkung rumiyin monggo keparenga nuruti gungan kula. Nuruti gungan piye? Keparenga ambuka sesingep ingkang angemule ing Rayi Dewi Kunti. Ya Penemban, tak estokke apa sing kadi pengendikamu Penemban? Mati tenan aku. Lakonmu kok kaya ngono kowe Kunti. Aduh dewa. Kaya apa bakal dadi ning negara Mandura lah kok dadi kowe nandhang kaya mengkono. Kunti. Kowe biyen diarep dening Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu supaya dadi putri ingkang linuhur diwengku dening para satriya munggahing para nayaka ratu-ratu mancanegara parandene lah dadi kaya mengkono kahananmu. Kunti. Iki yen kawanguran para ratu raja penglamar dadi apa negara Mandura? Kowe isih prawan wis ngandhut ulang jabang bayi. Aduh mati aku. Drwasa. Kuwi aja plilak-plilik. Rina wengi adikku Kunti mung tansah sekloron karo gurune. Yen ora bisa ngutab sing cecok ketho gulumu. Aduh Raden, nyuwun pangapunten. Semene sawetawis. Sabar sawetawis Raden.
bubuk dadi rempon. Negara Mandura bakal remuk. Aduh, Kunti. Ngrucut saka kudangan, luput saka gendungan. Ilang saka ing pangarep-arep. Yen dikungkung jarene wong tuwa kolot. Ning nek dijarke ya pating plentus kaya ngono. Piye Drwasa? Ora iso mbabar pepadang iki? Gantungan ngalun-alun pacangam. Nggih, mangke rumiyin. Keparenga sabar kula badhe criyos sawetawis. Carita kula badhe kula wiwiti nalika ingkang Rama Prabu Kunti bojo masrahaken Dewi Kunti dhateng pun bapa kinen gula wentah jiwa raganipun. Inggih babakan kasantikan kanuragan menapa dening ngelmi babakan agal miwah lembak. Murih saged tulus njawi miwah lebetipun. Raden, nuwun sewu. Mboten wonten lumahing bumi kurping langit wanita ingkang sembada samukawisipun inggih jawi inggih lebetipun. Kados Dewi Kunti menika mboten wonten. Lan tiping panggraita menika jagat tanpa timbang. Mila mboten ngokal menawipun Bapa Begawan Drwasa menika sanget anggen kula tresnani dhateng panjenenganipun Dewi Kunti Nalibrata inggih labet setunggaling siswa kula inggih murid kula ingkang tuhu setya bekti. Tuwajuh pangidhepipun dhateng piwucal-piwucaling guru inggih Dewi Kunti menika. Iya, piye? Nggih. Labet saking remenipun gegulang kawruh kalebet ugi kawruh babakan kasampurnan sengseming raos kula siyang pantraning rati mboten wonten kendhatipun anggenipun kula ngesok ngelmi menapa kewala dhateng ingkang rayi Dewi Kunti. Setunggaling wekdal gogloh raos kula gembregel raos kula tumunten maringaken ponang aji-aji inggih menika ingkang winastan Aji Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Kuwi aji apa? Nggih, menika aji-aji kenging kangge ngrawuhaken dewa sinten kewala ingkang dipun kersakaken. Nanging Raden menika wonten pepalining aji kala wau. Wonten pepalining aji kala wau nggih menika setunggal mboten kenging nglangkahi dupa pepanggil ingkang angka kalih mboten kenging nglangkahi sada lanang ingkang angka 3 menawi badhe cumbana mboten kenging kawatek kaping kalih wonten ingkang wekasan mboten kenging kawatek menawi badhe siram lan badhe mapan sare nanging bawanipun muda tumaruna wonten barang anyar menika sok kepengin nyobi. Nedengipun badhe mapan sare wancinipun nalika semanten meh tengah dalu. Aji Kunta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan dipun watek. Lah. Horeg kayangan horeg. Nang jebule ingkang kaesti salebeting batos Dewi Kunti najan to mboten kanthi kajarak panjenenganipun ngesti dhateng dewataning Rahina inggih menika Sang Hyang Bathara Surya tumurun saking wiyati jelek lumebet wonten ing patengganipun Dewi Kunti. Lah kaget ingkang rayi. Kok kaget piye? Lah nggih dewa menika menawi ngejawantah mara-mara nggih namung tembungipun sak mangke mak bedunduk ngeten. Nggih ujug-ujug inggih sampun lenggah wonten ngriku lah mongko ingkang rayi Dewi Kunti nalika semanten dasaripun hawanipun menika ungkep lan sumuke mboten nilok mila anggenipun mapan sare Dewi Kunti nggih namung sak sekecanipun mila kaget Sang Dewi dupi Bathara Surya sampun lenggah wonten ngriku dasaripun nalika semanten wancinipun wulan purnama inggih menika Sang Hyang Wulan ingkang ngedeng dadari sorotipun sumilak wening anembus gendeng kaca ing patengganipun ingkang rayi Dewi Kunti sumunar tumanduk wonten ing pasuryanipun Dewi Kunti ketingal dalu menika ingkang rayi ayu sanget. Mila Bathara Surya anggenipun ngendika
Hong ilahing awignamastu. Kulup Nini Kunti ulun ingkang prapta ngendika ngaten kala wau kalian nuwun sewu ngulu itu. Bathara Surya. Oh, mengkono pun, Pak. Inggih. Banjur lah saya sanget kagiatipun ingkang rayi Dewi Kunti. Pukulun kula mboten ngrawuhaken paduka, kula matek kaji-aji kula. Sang Hyang Surya ngendika malih, Nini Dewi Kunti dewa mudhun ana ing Mercapada kudu nindakake dharmane lan kudu ana karyane. Wekasanipun saya ndredeg pernajanipun ingkang rayi Dewi Kunti gemeter raosipun. Bathara Surya anggenipun mas maosaken wiwit pasumbulan nganti jejempoling suku kemput pinandeng sewiji-wiji. Wel-welan. Supe paugraning dewa dasaripun saya dalu. Saya wengi ingkang wonten namung sepi, jroning sepi ingkang wonten amung lali. Jroning lali ilang wawayanganing dewa lan titah ingkang ana amung lanang lan wadon. Lah, lanang lan wadon sing lagi lali menika kula cariyosaken. Pepindhanipun nalika semanten kados dene Bremara ingkang badhe ngisep sarining kembang. Brengeng sumantenipun arum manuhara. Dasaripun kembang Mandura menika kembang ingkang tasih kudhup. Kekejer kombang kala wau ngupaya dununging sari. Sareng sampun pinanggih punang sari dipun isep kongsi tapis satemah marem antuk jatining pemarem. Gending dipun sesekaken nalika semanten. Kok nganggo gending barang? Inggih, awit nalika semanten nalika Minggu Pahing malam Senin Pon. Wanci wiyosanipun ingkang sinuwun Mandura. Kadang pradangga negari Mandura sami uyon-uyon utawi klenengan. Oh, inggih wanci menika. Mongko gendhingipun cucur bawuk. Gendhingipun patalon cucur bawuk. Minggah dhateng Parianom parene isih nom. Tumunten minggah malih dhateng Ladrang Sri Katon tegesipun asrinipun sampun katon. Lajeng nyandak ketawang sukma ilang tanampen ayak-ayak. Ayak-ayak menika mbok menawi saking tembung yak-yakan. Wah, ngawur kuwi. Ayak-ayak tinampen srepek tumunten tinampen sampak ugi reh ning sampakipun gagrag semawis mawi dipun beduki. Nanging reh ning nalika semanten saka bantere sing nabuh beduk wekasan beduk kala wau bedah. Semanten atur kula menawi wonten klinta-klintuning atur kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami nanging inggih mekaten kala wau kawontenanipun ingkang rayi Dewi Kunti. Aduh. Aku ora ngira babar pisan duwe sedulur wadon siji wae dadi kaya mengkene kahananmu Kunti. Iki yen Kanjeng Rama Prabu priksa dadi apa? Negara Mandura suduk gunting tatu loro. Mbah dadine Kunti. Kakang Mas, kula mboten pantes dados sederek paduka. Kula tan berbeda kalian uwah ingkang keling kali kekalen awit ngirangi kaendahan sesawangan. Katimbang kula gesang namung dados uwah. Monggo sakmenika kewala kula turi mejahi ingkang rayipun Kunti Nalibrata. Kakang Mas. Kunti? Iya. Tak teguhke rasaku luwih dhisik, tak semenekke rasaku luwih dhisik. Kunti. Mati kuwi nek ora kleru ana telung tataran, ya kuwi mati nista, mati madya lan mati utama. Mati nista iku patine wong lalu, wong ngendhak tali murda, nglampus diri suduk slira. Pati sing kaya mengkono mau ora dadi keparengi sing murba jagat. Cinadang neraka yomani.
Kang angka loro pati madya tegese pati ingkang disangkani nganggo nandhang lara. Wong mati jalaran nandhang lara mono, swarga apa neraka yekti mung gumantung nalika uripe. Yen to uripe tansah bener becik lan manut pituturing wewarah agama suci, swarga pacangane nanging yen to ora melu marang piwulang suci yekti neraka kahanane. Kuwi yen pati madya. Nanging ingkang pungkasan pati utama iku ingkang didam-idamake dening para perwira. Sebab tuladane kaya pendhita mati semedi, prajurit gugur bela nusa bangsa, patine wong kang ngantepi kesaguhan. Gundi. Wong sing ngandhemi jiwa kasatriyane mono, cinadhang swarga tundha sanga. Nanging tumraping lelakon iki nggege mangsa. Yen kowe nggege mangsa tegese bakal nyahak wewenanging dat kang murwing dat ora becik dadine. Wong ingkang nggege mangsa kala mono bakal antuk papa cintraka. Gundi. Kakang Mas. Menawi mekaten lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken Kakang? Diwasa. Upama wong bathik ngengrengan nganti sak babarane ana ing tanganmu. Kula mboten badhe selak jer ngelmu menika saking kula. Dewi Kunti, Kula wonten dawuh. monggo. Sing andika badhe kula wasesa, kinten kula Jawata badhe ngudaneni menapa ingkang dados lekas kula. Ngesti purbaning kawasa ginolong-lenging tekad ginelak mangsane ginege wancine eling-eling pandhita ingkang wis wegik limpat mumpuni ing agal miwah lembat sangga ingkang samar-samar wis rimbas ketapes katarik saking cipta mulya binikas ing reh basuki ana kaelokan amarni ana grahana surya kandhutane Sang Dewi Kunti amung anut kedhepe Begawan Drwasa. Nadaning mangke nembe kawan Candra palandene kedhep kaping gangsal. Kaya wis wewek waja gangsal Candra 6 Candra 7 Candra 8 9 nawa Candra dasa hari tegese 9 sasi 10 dina. Wanci leking punang jabang bayi. Mijil pekik warnane miyos kakung kaya mrabot kawaca kadewan. Sumunar jagat dadya padang jinggang. Sing reh sang nangkung jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat Wiladala Gundi anakmu metu lanang merga saka wasesane Begawan Drwasa. Inggih Kakang Mas pangestu. Pangestu paduka andayanana kasantosanipun yoga kula. Prayoginipun sing ngandika Raden Basudewa Kewala ingkang tumunten paring pusaka nami. Nggih. Inggih Kakang. Kula nyuwun gungan dhateng paduka. Kapango paring pusaka nami dhateng yoga kula. Rene nyatane winengku saka kaparing dat kang murwing dat. Pundi tak seksekake isining rina lan wengi segara gunung. Mandya gunemku tak paringi tetenger Raden Karna Basusena.
kadung ling malengkung kawersan mindha Geswalukar mindha Geswalukar tumrap lelakon iki piye Begawan Dewasa bayi najan wis lair weruh padang hawa nanging iki mengko ora wurunga bakal dadi geguyon kinten kula Dewi Kunthi monggo kula aturi nyuraos kawontenaning negari Mandura langkung rumiyin lan tumunten ndahara menapa ingkang dados partikel kula Raden Ayu liripun kados pundi penemban lan menapa ing kedah kula tindakaken panemban Raden Ayu ngaten nggih Raden Ayu nuwun sewu rehning Jabang menika sampun weruh padang hawa kados mekaten mongko jengandika mestenipun kedah tinimbalan marak mangayun wonten ngersanipun ingkang Rama Prabu Kunthi Boja. Iya, ora mung iku, Peremban. Si Kunthi dina iki bakal ditekake sayembara pilih ana ing pepanggungan. Supaya aja ngawistarani ketoka lamun to si Kunthi Nalibrata isih perawan. Inggih. Kula namung nderek keparan paduka kadipundi. Kunthi mesakno marang pun Kakang. Ditimongso iki ayo manuta karo aku. Yen perlu anakmu dina iki kudu pisah lawan si Adi. Aturna ana ngersane gurumu Begawan Dewasa dimen digula wentah. Aduh Kakang Mas. Awrat raos kula menawi kedah pepisahan kalian Jejabang ingkang tasih abang. Pundi wonten piwucal kok kedah kados mekaten kula mboten saged nglampahi pisah kalian anak kula. Yayi, kowe kudu eling. Yen perkara iki nganti kasumurupan bakal mbuh dadine Mandura. Negara bakal linuruk rempon. Pinruh dadining paperangan. Mula sira kudu bisa milahake ing tekad antarane tresna anak karo tresna menyang negara. Pilahno tresna anak aku ora maido nanging kowe kudu labuh negara. Inggih. Awrat pundi? Abot pundi tresna anak kalian labuh negari? Padha-padha abote nanging deleng-deleng perkarane. Mongko punjering perkawis menika kula. Ateges kula ingkang menang netepaken tumrap anak kula. Wenang tumrap pribadimu nanging kowe ora urip ijen. Kowe minangka dadi warga negara. Kowe dadi warga negara sing becik. Kosok wangsulipun bebrayan negari ingkang boten badhe ngertos sepinten badhe risak ing batos kula. Menawi kula kedah pisah kalian anak kula. Mindah kula kedah pisah kalian anak kula. Mindah bejo mulyaning gesang kula. Menawi kula saged momong anak kula ngantos diwasa, Kakang. Apa kowe percaya? Apa kowe percaya yen to kowe sumandhing anakmu mesti bagya lan mulya? Iya. Mboten kabagyan ning lair, nanging kabagyan ning batos. Krana anak menika panyambunging yuswa. Nyatane sing ora duwe anak ya do bingung. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula bucal anak kula. Iya, nek kuwi lelandesan bab dosa bener. Ning dosa kuwi lak lumaku nyang putra sing lumrah, mongko anakmu karena iki anak sing ora lumrah. Limrah kalian boten menika namung wonten ing panganggep. Saking pangertosan kula karena mriku anak limrah ingkang kedah nampi sih katresnaning ibu, Kakang. Kalodhangan iki sing jeneng tanduke ngasih katresnaning ibu menyang anak, katresnaning wong tuwa menyang anak kuwi ora kudu saka ibu. Wong liya uga bisa nggedhekke lan minterke. Dereng mancinipun kula pisah kalian anak kula. Najan durung mancine nanging kodrating lelakon. Kodrating lelakon sing mestheke kowe kudu pisah. Kodrating lelakon sing gawe lelakon menika ya sing lakoni.
Omongan karo kowe iki judhekne wong. Mbok, ora ijep. Gelem, ora gelem. Kowe kudu pisah karo anakmu Basukarna. Nggih, Dewi Kunthi. Menawi ngaken bilihpun bapa menika pinitaya dados guru jengandika, temtunipun boten mekaten cak-cakan patrap jengandika wonten ngajenging guru. Kula saged ngedalaken bayi Karna saking salira andika Raden Ayu. Menapa jengandika tasih tida-tida dhateng pun bapa nggih. Menawi ngaten sampun boten wonten pigunanipun malih sedaya kawruh pangawikan ingkang kula paringaken dhateng andika Raden Ayu. Samangke ngaten kewala, ketang tresna kula dhateng negari Mandura. Ingkang putra Karna tumunten badhe kula cemplungaken wonten ing Kendhaga Kencana. Saged mboten saged Kusumaya Dewi Kunthi kedah anglarung ingkang putra Sang Karna Basusena wonten ing Benawi Gangga. Panembahan kenging menapa Paduka paring dawuh ingkang saya damel awrating raos kula. Nggih. Sampun semlanging penggalih. Wasesaning mangsa kala badhe nedahaken bilih sedaya ingkang sedya hayu, tetep badhe manggih rahayu. Menawi mboten pitaya kula mangke ingkang badhe njampangi saking Dirgantara. Inggih. Kandha awrating manah kula. Kula badhe nyendikani dawuh Paduka nanging saderengipun kula pisah kaliyan yoga kula nyuwun wekdal sawetawis kangge nusoni anak kula ingkang wiwitan nanging ugi ingkang pungkasan bapa.
condong tumiyong ing gegana kiladat sesautan yayahan dilatenging bumi kogel kagelaning galih Yasira Sang Ayu Dewi Kunthi Nalibrata Risang Karna Basusena Latine ingkang masih cilik riwasnya tutuk general nesep mringkang ibu Dewi Kunthi sigra sare parantine esmu mesem Sang Karna Basusena. Oh. Anakku mbiyen sing gedhe pangapuramu. Ibu ingkang luput. Aku dudu ibu kang becik. Sing lohku ngani jengkahmu Karna apuranen pun ibu yo nggih kowe kudu bisa lawan aku nganti tuntas sing jagatmu ana ing alam padang Karna Nadyan kepiye aku tetep ibumu lho. Ya jagat Dewa Bathara. Iye. Ya Agung, mugi paduka ngayomana dhateng lelampahan menika. Raden Basudewa lan Dewi Kunthi. Sumangga kula dherekaken inggih dalu menika ugi dhateng tepining Benawi Silugangga. Sampun ngantos wonten bayem teki ingkang mireng lelampahan menika Raden. Kula Raden Ayu menapa inggih wonten tiyang ingkang tasih kesandhangan kulit getih daging lan balung ingkang saged ngraosaken lelampahan menika mendah kados pundi nista pocapaning setunggaling ibu ingkang tega nglarung dhateng atmajanipun piyambak penemban. Raden Ayu, sampun to. Kula aturi pitaya dhateng pun bapa kinten kula inggih namung kanthi ikhlas sing manah. Miwah agenging setya dharma jingandika dhateng negari Mandura saisinipun ingkang badhe anambahi rahayu widadanipun ingkang putra Karna Basusena. Inggih. Kula nyuwun pangestu penemban. Naya semono. Tingkem kang netra kekalih nenggih Sang Ayu Dewi Kunthi. Megeng napas lan ubus ngadan to kaya katutup kupinge parandene gumaledhek swaraning toya banjir
kaya walik watu. Pindha Gundala Sasra tegese kaya gelap sewu suarane. Sinartan lidahku mecrap ingkang ngamblah jagat. Kang kendhaga kencana ingkang isi bayi Karna ingkang datanpa dedosan. Kauncalake manjing benawi. Tebih kinarya perak ingkang mangka sambeting kandha nenggih ingkang mapan aning tepis iringing negari alit ingkang minastan Petha Pralaya. Negari alit Petha Pralaya nadyan jembare mung saiyuping payung bebasane. Parandening kono dadya sasananing Sang Adipati nenggih kusir kraton Ngastina kusiring Sang Prabu Dastarata ingkang awasta risang Adipati Adirata. Upama srengenge kaya wis glewang mangulon kladuk yuswa parandene ing mangke maksih sengsem cangkrama miwah garwa nenggih Dewi Nada. Dat kekanten asta sak marga-marga anggung anandukaken sih katresnanira parandene. Kawis tinggal rengu guayane Sang Kusumayu Dewi Nada. Tindak tedak sesirih jajah desa Milangkori. Nganti mlentung sak jagung-jagung sukune sebit busanane datan rinewes. Apa tengkeng ginayuh muhung bisa
antuk trontong-trontong sulaking pepadang. Dadi mangkono panglucitan ninggalih lamun to kababaring lisan. Para hapsari tumonton ring sang dwija kadya kiwa jiwa Nada kula wonten dawuh sinuwun. Ngene ya. Nggonku bebojoan karo sliramu iki upama srengenge ngono wis tunggang gunung. Nyawaku iki wis nglewang. Ngono. Sing tak arep-arep ora ana liya kejaba mung siji, ya kuwi tutuka nggonku mangun bebrayan kelawan sliramu. Yayi. Biyen nalika kowe isih enom biyen apa apamu isih sarwa sembada? Lagak lagon lelagian sarta pekulitan apa dening ngadi sarira ngadi busana kabeh ana ing kowe. Wong lanang nganti kejiret rasane banjur kepengin mengku bojo karo wong wadon mono adakane sing wis kuwi mung babakan telung perangan. Siji mesti sengsem mulat endahing werna, loro kayungyun miyat kewesing patrap solah, ping telu kapiluyu miyarsa kewesing wicara. Adate ngono. Mongko nalika semono dek kowe isih nom biyen telu-telune kuwi kabeh nemplek ana kowe. Biyen dek kowe isih nom urung susut ngene iki dedekmu entuk. Perkara saiki wis nglambreh kabeh iki lak saiki. Saiki mlorot kabeh iki lak saiki ning biyen kowe iki nalika isih kenceng kabeh iki kaya parekan sing ana sisih kowe iki. Pekulitane mrusuh, putih, netrane blalak, irunge ngrungih. Latine abang nganti kaya legi-legi yen to gineget, payudarane wewek kepara kemunjuken. Bangkekane nawon kemit, sapa sing ora semaput wong nom-noman nalika jaman semono yen to ndulu pocongmu. Pocong menika nek bocah saiki ora mudeng pocong kuwi bokong. Ora kok pocongan mayit iki dudu nek pocong kuwi bokong. Wong nom biyen pendak-pendak jam 10 esuk wanci gatel-gatele panas watuk ginawe-gawe. Merga saka kabeh mau mung padha ndulu marang citrane Yayi Dewi Nada. Entek wong wedok ayu kuwi biyen janji wis kowe ngono wis pol. Ning wong ki nyandi parane mesti kegawa ing umur. Nek umur wis nekani kabeh sarwa kurang. Tan kenaning ora, Nada. Paduka rumiyin inggih bagus. Paduka nalika tasih muda rumiyin inggih cakrak. Inggih sembada samukawisipun. Namung nyuwun pangapunten nyatanipun sareng sampun kebeta yuswa.
Paduka ing sakmenika inggih sampun bothak. Nek iki wis ora bothak meneh iki jenenge nglonyom, ngerti ya? Bothak ki nek sak perangan kene nek tekan kene iki tegese nglonyom, ngono. Rambut isih gelem cukul iki lak wis sak pol-pole, Sejatine rambut ki wis ora gelem melu aku. Mergo saka wis kedawan umur. Nanging ya gene Nada, nganti titi mangsa iki nggonku ngarep-arep nganti kaya wong nyidam rujak cempaluk. Aku kepengin babarake wiji. Ora liya ana ing kandhutamu parandene kabeh panyuwunku ingkang wis tak lambari tapa brata. Tinemune kok gagar wigar tanpa karya pangarep-arepku muspra. Panawanging netraku adoh kang tak tuju kapantok uruting cakrawala. Kaya-kaya jagatku ing negara iki besok bakal pepet cuntel mung bakal tekan semene. Nada, sapa ingkang bakal nyambung sejarahku? Sinuwun. Nuwun sewu. Mestinipun Paduka nantukaken wiji kados bapa tani ingkang nyebar wonten ing saben. Lah iya, kuwi bener. Lukku maculi, lukku ndangiri, lukku matun wiwit esuk kutuk-kutuk nganti pendak esuk gagat bangun rahina. Lukku nuruti kekarepanmu nganti kaya babak dengkulku. Ning nyatane mung awuh panggresah lan panggresula tanpa ngunduh apa-apa Nada. Apa yang ngono bener kandhane wong akeh kae yen to sejatine sing tak tanduri kuwi dudu suwijining lemah sing subur, nanging sing tak tanduri, tak paculi, tak garap mau suwijining lemah sing grasak. Mula nek ditanduri wiji apa wae ora bakal bisa awoh mbiyet merga pancen lemahe sing grasak. Inggih. Upamya sitinipun grasak Paduka kagungan penggalih ngaten nika nggih saged kemawon, nanging upamya sitinipun menika siti loh mboten siti grasak, nanging menawi wiji ingkang dipun tandur menika wiji ingkang gabuk. Ayo piye? Piye? Yen ngono kowe ndak apa yen to wijiku gabuk, ya. Kanggo mbuktekake gabuk lan orane coba tak tandure ana sawahe wong. Piye kowe? Nangipun Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang alis besang mawe gandrung sabarang katulu. Oh, gah aku nek ngono gah aku. Ampun lu sinuwun gah aku. Wis ora wurung ngangge ngene iki wis arep pengen dolan. Mboten. Sasampunipun kula lalu yuswa menika mboten kenging pisah kalian Paduka, mboten kenging sinuwun. Paduka ngantos jamah tegal sawahipun tiyang sanes. Sakit malah kula sakit. Ora kok lokmu. Lho, Nada, coba marep apa ora? Kae banyune ganggo tengah-tengahe mongko banjir kaya ngono. Lah kok dadi ana barang kumlap. Kok sumorot mawa cahya kaya gendhaga kae. Tobat inggih. Cahyanipun mleringi sinur. Ayo diprepeki. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang maweh gandrung sabarang katulu bila kalah. Wah, lah kae genah kendhaga tenan tur kencana. Kae kendhaga emas bakale saka kencana. Nada, inggih sinuwun. Nanging kados pundi malih cernyatanipun lepen nembe bena mekaten. Iya. Mong bae kok jubriya rasaku apa ingkang mapan ana jroning kendhaga iki coba entenono sawetara. Aku tak njegur benawi iki. Aduh sinuwun sampun.
kula ngertos menawi paduka menika mboten nate nglangi wonten ing Benawi. Kula ngwatosaken dhateng paduka. Ora sing kandha ora iso nglangi iki sapa? Bendina slulup kok ora iso nglangi piye. Najan mbok gaweke jembangan cilik-cilikan ning aku kulino slulup. Nanging menika santer toyanipun ora peduli. Tunggu kene. sarta pawuning rami kaya ngene iki wae wong prihatin laku brata iki mesti ngunduh. Nada? Inggih. Sanget boten nginten bilih lebeting kendhaga wonten bayi ingkang tasih yuwana lan wonten seratanipun ing kekalung. Inggih menika pusaka nami inggih pun Karna Basusena inggih Surya Putra inggih Suryatmaja sinuwun. Lah talah. Ya kaya ngene iki. Mbok menawa najan to iki dudu titisaning getih dagingku lan dagingmu nanging mbok menawa iki dadi tengara saka adiling kodrat. Yayi, ayo diopeni bocah iki. Inggih sinuwun. Ya ngene ya. Najan sepira wae aku urung tau duwe anak ning aku ngerti saka eyang-eyangku lan mbah-mbahku biyen yen to bayi ngono sadurunge banyu susune ibune kuwi metu bayi kuwi diombeni madu sing dicampuri karo tajin. Inggih. Aja pisan-pisan didublak panganan. Apa meneh didulang panganan sing kasar ora kena. Inggih. Yen banyu susu wis metu ingkang wiwitan dibuang dhisik. Banyu susu sing kapisan dibuang dhisik awit kuwi isih reget. Ilat bayi sing durung tau nusu kuwi kasap. Mula yen arep wiwit nusu sepisanan ilate bayi diwenehi lenga klentik. Payudara ya kudu diuyek supaya banyune deres. Mbok sak menika kemawon anggenipun nguyek. Lah kok saiki iki terus pekarane iki apa lho? Mangke iya mengko panganane bayi kuwi ya ora kena. Sewayah-wayah dipakani nanging kudu nganggo pernatan. Nggih. Becike kejaba nusu wong tuane kuwi becike nanging upama ta kaya bocah iki lelakone kepeksa ora nusu karo ibune dhewe ya sing lairke ora dadi ngopo.
Sing baku weneh ana tajin luwih dhisik. Inggih. Tajin menika nak kuwi Sing dienggo ngaru kuwi banyune sawetara dijupuk kuwi jenenge tajin. inggih. Kuwi marakke kuat. Sawise setahun disapih banjur diwenehi panganan sing empuk. Upamane pati, garut, jenang lan sapanunggalane. Inggih. Bocah ora kena kesuwen nusu, merga nek bocah kesuwen nusu bakale kurang landhep panggraitane. Inggih. Mula sok kala mangsane ana wong tuwa sing ora landhep panggraitane ya merga kesuwen le nusu. Inggih. Nada Kula wonten dawuh. ya. Piranti sak utuhe kanggo swarganing raga anakmu si Karna Basusena wiwit titi mangsa iki. Bondo Brana Pijes negara Petha Pralaya suntaken kaya banyu grobak ana kaya wedi ora bakal ana asate waton kanggo anakmu lanang. Dikra kang kula dumingal. Oh. Nanging kadung malengkung kawresan. Oh. Oh.